Ya Bu, mandek kok Bu milih ya Bu. Kuwi lho Bu milih ya. Kat mangang liwat celuk ora gelem mandek. Bablas. Apa golekamu kathok to? Kene Bu menggak kene Bu golek kathok Bu. Iki lho kathok apa lambi cilik apa iki lambi cilik-cilik ya apik. Ya Umi mandek Umi, mandek kene Umi. Golek apa Umi? Mek lewat kabeh. Kan mang wong ditekoni kon mandek bodo ora gelem bodo mek lewat iki piye aja. Kok bodo mek lewat. Duite sik ndelik. Lah ya jereke duite kok sik ndelik ngono iki piye. Neng ndi lan ndelik tak gewangane goleki lek duite ndelik. Takoni kabeh kok ndi duite lan ndelik ndi mek lewat. Kesel aku celok-celok. Ya wis ngene lur ya.